Korban niku ora trimo sunnah muakkadah. Dadi wajib nek ana wong muslim duwe duit akeh sampai ngliwati 200 dirham. Makanya jenengan monggo sing lali-lali akikoh nek wayah korban wae iku oleh loro, akikoh hasil terus korban. Setelah tahun itu selanjutnya korban terus. Saged dipahami nggih? Mulane nek ngakikoi wong tua, korbani wong tua, ojo ngenteni meninggal. Kacake 100. Mulane mumpung tiang sepain jenengan tasik sugeng, dan tukokno wedhus, dan kongkon korban. Sedekah anak ning ngene wong tuane niat korban. Siji korban dikekno wong tua jek urip luwih apik tinimbang 100 wedhus tapi sampun kapundhut. Bismillahirrahmanirrahim. Kula lajengaken. Wa tujzi ulan nyukupi apa al badanatu unta badanah. Nyukupi an sabaatin saking wong 7. Wal baqarah lan nyukupi apa al baqaratu sapi siji an sabaatin saking wong 7. Wasyatu lan nyukupi apa asyatu wedhus siji an wahidin saking wong siji. Niki nek sapi setunggal saged damel korban tiang 7, unta setunggal niku damel korban tiang 7, wedhus setunggal niku damel tiang setunggal. Niki kula jelasaken beberapa hadis. Akhir-akhir niki enten winginane tenggen kula nggih enten tiang, Pak Kiai, kula angsal hadis niki Kanjeng Nabi iku korban untuk dirinya dan umatnya. Hada min Muhammadin wa ali baitih. Hada min Muhammadin wa ummatih. Iki korbane Muhammad lan keluargane kabeh. Iki korban saka Muhammad lan ummate kabeh. Dari hadis itu terus disimpulkan, ya ora jenenge korban ya korban wedhus siji kanggo sak keluarga. Korban ya korban sapi siji kanggo wong sak kampung. Pangapunten Bapak Ibu, enten dalil-dalil ingkang sifatipun khususiyatun Nabi, enten dalil-dalil ingkang dijamekkan kanggo umat Nabi. Kula contohaken. Kanjeng Nabi niku gadah khususiyah. Napa khususiyah Kanjeng Nabi? Iso rabi songo, iso nikah songo. Nek Pak Dofir angsal nikah yo karek sing ngalami, nek bojone yo siji wae. Nek Pak Dofir anggete papat. Apa angsal songo? Mboten. Songo niku khususiyatun Nabi. Songo niku khusus kanggo Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi niku wajib tahajud. Qumil laila illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila, au zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. Tafsir niki Kanjeng Nabi agar bisa mensyafaati umatnya, Kanjeng Nabi niku wajib tahajud. Nek kula jenengan salat tahajud hukume sunnah. Niku khususiyatun Nabi. Korban sing wedhus siji kanggo wong sak alam donya niku khusus Nabi. Korban wedhus siji sing kanggo wong sak keluarga niku khususiyatun Nabi. Dengan dalil apa? Dengan dalil hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Rawang riwayataken sapa Jabir radhiyallahu anhu qala naharna ma'a Rasulillah. Jabir niki cerita nek aku iku korban bareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku korban bil Hudaybiyati di tanah Hudaybiyah. Korban al badanata ing unta an sab'atin saking gantine wong 7, wal baqarata an sab'atin, rawahu Muslimun. Jabir bercerita bahwa kita ini berarti orang kok sahabat Jabir tok. Kita korban bersama bareng-bareng Rasulullah di Hudaybiyah. Kita korban 1 unta untuk orang 7, 1 sapi untuk orang 7. Dari hadis ini menjamakkan bahwa korban niku kudu diniati perkara innamal a'malu bin niat. Umpama kowe korban sapi kanggo wong sak kampung, nek niat piye? Nek nyembelih piye? Padahal mangke kula critakaken cara-carane nyembelih kurban. Carane nyembelih kurban diantarane inggih punika
Wa yustahabbu inda dzabhi khamsatu asya. At-tasmiyatu was-salatu 'alan nabi wastiqbalul kiblati bidzabihati wat takbiru wad du'a'u bil qabul. Disunahkan ketika menyembelih korban, siji maca bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Nomor loro maca sholawat, Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Nomor telu madhep kiblat. Nomor papat takbir dhisik, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Kemudian wa du'a bil qabul. Kemudian donga supaya korban ki diterima. Donga sing kepiye? Disunahno karo Kanjeng Nabi, Allahumma hadzi minka wa ilaika fataqabbal hadhihi min sapa. Contoh, jenengan asmane sinten? Pasidi. Warsidi. Pasidi. Pak Pasidi niki beto kurban tenggen kula. Pak Kiai kula niku asline kepingin nyembelih piyambak tapi mboten tegel. Lah terus kula pasrah jenengan niki kurban kula. Berarti dia sudah berniat kurban. Tapi untuk diterima kula nalika nyembelih, Allahumma hadzi minka, ya Allah kambing ini darimu. Wa ilaika, dan aku persembahkan untukmu. Fataqabbal hadhihi, ya Allah terimalah kambing korban ini min Pasidi. Ya Allah terimalah korban ini dari Pak Pasidi. Bahasa ngeten iki paham? Lah nek kambing siji kanggo wong sak kampung kaya Kanjeng Nabi. Ya Allah ini kambing darimu, aku serahkan untukmu. Pokoknya iki korbane wong sak kampung. Kuwi dadi sedekah jenenge. Bisa dipahami? Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tujzi'u maqtu'atul udhuni awidzanabi. Kewan sing kupenge kethok, buntute tugel niku mboten angsal didamel kurban. Wa yujzi'u al-khasbiyu wa maksurul qarni. Dan boleh menggunakan hewan kurban dari kewan sing dikebiri lan kewan sing sungune pecah. Niki perkara-perkara ingkang kurban. Kapan nyembelihnya? Wa waqtu dzabhi min waqti sholatil aidi ila ghurubi syamsi min akhiri ayyamit tasyrik. Wektune nyembelih kurban iku saking awale salat Id, setelah sholat Id sampai terbenamnya matahari dari hari tasyrik yang terakhir. Jadi nek nyembelih badane sholat Id, ojo sampai nyembelih kurban sak derenge sholat Id. Bismillahirrahmanirrahim. Lah terus apa sing kewajiban kurban? Al-udhiyatu wajibun ala kulli muslimin muqimin musirin wa huwa ayyam likani soban wa huwa mi'ata dirhamin au qimataha fadilan an hawaiji al-asliyah. Kurban niku ora trimo sunnah muakkadah. Dadi wajib nek ana wong muslim duwe duit akeh sampai ngliwati 200 dirham. Tak baleni, nek ana wong duwe duit 200 dirham, mongko wong iku wis wajib nglakoni kurban. Nek sak ngisore hukume sunah. 200 dirham niku 2 gram. Sak dirham niku 2 gram emas. Nek sak gram sak niki sak yuta, berarti sak dirham niku 2 yuta. Nek 2 yuta ping 200 niku pinten? Ora pate iso hitung duit wong. 200 ping 2 yuta niku pinten? 400 juta. Jadi nek eneng wong duwe duit 400 juta, korban hukumnya wajib. Jenengan sampun wajib napa dereng? Dereng. Nek rekeninge enenge 60 juta, sunah. Nek rekeninge enenge 10 juta, sunah. Tapi nek neng rekeninge eneng 400 juta, wajib. Terus kalau lajengaken. Ketingale sampun cekap niki bab kurban, ketingale sampun paham sedaya. Saged dilajengaken kitabe Nashul Ibad. Enten sing tanglet malih, nggih monggo. Assalamualaikum Pak Yai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi tanglet, ini kan saya sebagai orang tua, setahu saya belum diakekkan oleh orang tua saya, nggih. Nggih. Nah, apakah boleh saya mengakekahkan anak saya? Jadi posisi saya belum diakekohi, tapi
Saya mau punya anak, mau ngakekoi anak dulu, ngoten Bu. Sudah Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wong-wong tuane urung akikoh, kok akikoh kanggo anake. Mana yang lebih didahulukan, Bapak Ibu pangapunten? Akikoh awake niku asline tanggung jawab tiyang sepah. Adapun awake gadah tanggung jawab ngakikoi kanggo anake. Berarti jenengan sakniki nembe saged ngakikoi anak riyin keranten niku kewajiban jenengan. Dene koko sakbare ngakikoi anak kok gadah rezeki langkung, ana acara ngaji ngeten niki sampean serahke Pak Yai Dzofir, aku akikoh kanggo awakku Pak Dzofir, niki sampean beleh koko wong-wong sing ngaji dikai daharan mboten napa-napa. Saged dipahami nggih? Jangan benturkan ibadah satu dengan ibadah yang lain. Karena ibadah satu dengan yang lain tidak saling berbenturan. Ngakikoi neng anak niku ora nyebabno dosa najan awake durung diakikoi. Isete mampune kanggo anak dhisik, niki kewajibane wong tuwa, ya wis akikoh kanggo anake dhisik. Dadak koko dikai rezeki luweh, saiki lagi ngakikoi kanggo awake dhewe. Sampai enten anak niku bapake sampun kapundhut, ibuke sampun kapundhut, dipikir karo anak. Bapak mbok iki ketoke rung diakikoi karo pakane ya rung akikoh kanggo awake dhewe. Nek umpama anak kepingin ngakikoi sing wis meninggal pripun? Nggih angsal-angsal mawon sebagai bentuk sedekah. Saora-ora saya akikoh kanggo wong mati, soalnya beberapa mazhab mensyaratkan ada wasiat. Contoh, bapak saurunge mati nduk, bapak ki urung akikoh nduk. Bapak wasiat, sok nek bapak mati akikoi. Lah ngoten niku berarti anak wajib akikoi bapake. Tapi umpama bapake niki mboten wasiat, nek mazhab Syafi'i tetep sah. Nek mazhab liyane darani ada ikhtilaf. Tapi saora-ora sae akikoh kanggo wong tuwa sing wis kapundhut umpama ora sah, tetep iku dadi sedekah sing manfaat kanggo mayit. Saged dipahami ya? Pun Bu ndang tuku wedhus ya kanggo anake dhisik. So, Sabtu ngajeng jenengan tumbas malih kanggo wong-wong ngakikoi awake dhewe. Dalem? Nggih, monggo enten malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Badhe tangglet Pak Yai. Nggih. Menawi tiyang ingkang non muslim napa mboten salat angsal diparingi hewan kurban napa mboten? Hewan napa daginge, Bu? Daging hewan. Lah nek hewan yo aja to. Orang kafir bolehkah menerima hewan kurban? Teng kitab Baijuri juz 2 halaman 310 kalih teng kitab I'anatut Thalibin juz kalih. Wa yustaratu fihim ayyakunu muslimina amma ghairuhum fala yajuzu i'ta'uhum minha syai'an. Dan diisyaratkan bagi yang menerima daging kurban adalah orang-orang yang Islam. Adapun selain mereka maka tidak boleh memberikan kepada mereka daging kurban sedikit pun. Jadi orang yang berhak menerima daging kurban niku kudu mukminina muslimina. Syaratnya niku mukminin muslimin, wis balik utawa rong balik, wedok utawa lanang, majnun stres, sing penting syaratnya Islam. Nek tiyang kafir mboten enten niku teng kitab I'anah. Nek teng kitab Al-Baijuri walahu ay al-mudakhi an nafsihi ma lam yartadda idz la yajuzu li kafirin al-aklu minha mutlaqan. Disebutkan bahwa boleh memberikan sebagian kurban sunnah kepada kafir dzimmi yang miskin. Tapi ketentuan ini tidak berlaku untuk kurban yang wajib. Jadi nek kafir dzimmi niku oleh ngekei tapi sithik. Lah kafir teng Indonesia niku mboten kafir dzimmi. Kafir dzimmi niku kafir sing dheke aman ning negara Islam tapi bayar pajak kanggo awake. Nek kafir teng Indonesia niki mboten pajak awak. Piyambake kafir harbi tapi fi dzimmatil imam. Kafir harbi tapi ditanggung keamanannya oleh negara. Umpama wong kafir ikut dikai keleluasaan dan menang, misalnya presidennya wong kafir, terus wong Indonesia dadak akeh sing kafir, maka mereka pasti akan memberontak. Mereka pasti akan menginjak-injak kita.
Makanya kafir neng Indonesia itu dudu kafir dhimmi, tapi kafir harbi. Lah, syarat untuk memakan daging kurban, syarat untuk diberi daging kurban niku kudu muslimina mukminina. Bismillahirrahmanirrahim. Saged dipahami nggih? Lah nek kepengin ngekeki tangga sing kafir piye? Aja kei daging kurbane, tapi kei daging liyane. Mbok bleh-blehno pitik, mbok bleh-blehno truwelu, utawa mbok blehno wedhus tapi sing ora kurban. Sing sedekahan biasa. Karena orang yang boleh memakan daging kurban syaratnya harus muslimina mukminina. Saged dipahami nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Kula lajengaken bahas kurban malih napa nasok kitab nggih monggo Dua pertanyaan lagi kalian guys. nggih. Lanjutakan sing mau nggih Pak Yai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ini dulu itu kan kakak saya mempunyai anak laki-laki sudah diakekahi tapi baru satu Pak Yai. Kalau laki-laki itu kan akekahnya harus dua nggih. Nggih. Nah dulu itu udah diakekahi satu. Ini kan cuma satu, misalkan satunya itu kok setelah beberapa tahun itu nanti gimana Pak Yai? Boleh apa tidak? Apa hukumnya juga sama aja? Niku jenenge nyicil akikah. Jadi ora trimo angsuran. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ini berbeda pendapat antara Imam Nawawi dengan Imam Rafi'i. Tapi nek terjadi perbedaan pendapat antara Imam Nawawi dan Imam Rafi'i, maka dimenangkan Imam Nawawi. Nek ceruse Imam Rafi'i ngene. Nek wong lanang akikoh lagek siji, ya wis siji ku dianggap cukup, dhek gak duwe kewajiban untuk menyempurnakan dua. Tadi misal ngeten. Aduh anakku lanang tapi isih tuku wedhus kok. Siji, ya wis siji wae. Mampune siji. Bagaimana untuk yang satunya tidak menjadi keharusan untuk nambah, wis dianggap akikoh. Menurut Imam Rafi'i. Tapi nek jare Imam Nawawi, ya tetep saiki siji ora apa-apa, tapi sok nambahi siji maneh. Jenenge takjil bil akikoh, jenenge nyicil akikoh. Montor wani ngredit tok akikoh rawani. Bismillahirrahmanirrahim. Yauma sabi'i ay alwalad min wiladatihi wa illam yukhlaq fihi wa yadkhulu yaumuha fi hisabi sab'i walau qabla al-ghurub. Fa in hasalat al-wiladah lailan lam tuhsab tilkal lailah bal yaum. Jadi pokoknya akikoh niku ketentuane mulai dina kaping 7 sampai balik. Mampune wedhus siji dhisik. Umpama sampai balik sampai mati kok lagi wedhus siji, menurut Imam Romli wis cukup, ora dadi kewajiban. Tapi nek iso ya tetep disempurnakno nganggo wedhus loro. Angsal. Penak nak hukum syariat niku kepenak, aja ditingel-ngel. Tapi nek cara Imam Nawawi tetep dhek suatu saat kudu nambahi wedhus siji maneh kanggo akikah. Makanya aja ditunda Bapak Ibu. Nek menawa mampu ya tetep utawa ngeten. Kula riyen niku percaya diri kalih umine. Mulane kula niku beda. Kula jaman bojo kula hamil niku kula rada bangga duwe celengan duit 2.100.000. 2.100.000 niki dukun bayine mbok kula piyambak gratis. Terus kula gadah minsanan bidan. Terus bidane, Mas, kok nek lahiran nang nggonku gratis. Lah aku mikir, walah dukun bayine gratis, bidane gratis. Berarti iki 2.100.000 iki kena nggo akikoh. Nek eneng koncoku ketika niku enten rencang kula niku kalih, niku hamil padha karo bojo kula. Tak takoki, wis duwe celengan? Urung kok, Kak. Wong lanang ora pakai tanggung jawab kula ngoten nggih. Mbok dadi wong lanang sing siaga, sediani kula ngoten. Kula bangga duwe celengan 2.100.000 niku bangga. Bareng lair, koncoku bar tak gremeng iki nyambut gawe. 2 minggu saulan mempeng nyambut gawe, niku oleh celengan 700.000. 300 nggo bidan, 300 nggo dukun bayi, sing 100 nggo ubur rampene. Cukup, Pak. Lah bareng anak kula sing barep niku lahir tanggal 14 Agustus. Mbok kula dukun bayi roh mantune ping lairno gak wani nulungi otek. Padahal nek nulungi wong liya galak, nulungi anake dhewe ora wani. Bar iki piye terusan?
Tanggal 14 Agustus bidan sak kecamatan gerak jalan. Minsanan kula gerak jalan. Akhirnya piye-piye digawa ning rumah sakit wong ra ning bidane. Bareng ning rumah sakit, Bu, entake 2.700.000. Ya Allah, dadi min kula niku. Akhirnya nek sakniki tiyang meteng hamil kok dolan tengen kula, aja mikir dhuwit, sing penting ngekeh-ngekehno donga. Duwe dhuwit nek ora digawe cukup, tetep min, Pak. Pengalaman kula badhe ngoten niku kula merdamel bakul jamu saat niku kalih bakul teri kalih bakul napa pokoke nyales teng toko-toko. Lah ngoten niku alhamdulillah oleh duit niku muk 2.700.000 iki cukup nggo akikoh. Tak kei strategi. Dik apa? Sing 2 juta dik tukokno wedhus lanang, wong anake kan lanang, butuh suruh sing 700 tukokno wedhus wedok. Dadi wis loro sempurna timbang 2.700.000 oleh wedhus lanang siji. Aluk 2 juta wedhus lanang sing 700 tukono wedhus wedok wis oleh loro. Lah ngoten niku dadak enten tangga krungu. Pak Kiai, iya Mbak, kabare jenengan pados wedhus ajeng damel akikah. Iya, tapi dhuwitku ki mung 2.700.000 kok. Ape tak tukokno lanang siji wedok siji. Pak Yai, wedhus kula niku lanang loro gede-gede. Jenengan duwi 2.700.000 wae. Kula beto mantuk 2.700.000 oleh wedhus loro, dadak blantik wedhus maghrib niku teko. Pak Yai, lah wong niku lho kula nyang sitok-sitoke 2.500.000 lho ora dikekno. Lah kok sampean kok 2.700.000 kok oleh loro. Tak tukune Pak Yai 5 juta. Ora wong-wong ngekeki aku marmok aku ngono. Tak takoki Mbak, lha iki wedhus ki larang kok mbok kon nuku aku murah. Pun Pak Kiai, aluk 2.700.000 sing numbas jenengan timbang bakul wedhus kula marem ditumbas jenengan. Aku mikir ngene kok Kiai ra oleh sepet sugih aku. Duwe rakyat apikane ngono. Mbah nek wong tuntang piye nek wong tuntang ra roh aku. Ya Kiyaine ya ditawani wedhus ngoten ya. Sami ya, alhamdulillah. Kok ndang tambah bok drel. Nggih. Dadi ngoten carane. Mboten napa-napa Bu nggih, dicicil mboten napa-napa. Menurut Imam Nawawi, nek menurut Imam Rafi'i tambah penak. Wis sing siji ya tetep siji wae, ora usah disempurnakno loro, tetep kewilang-wilang akikah. Pun kula lajengaken. Tasik wonten malih. Nggih, monggo. Assalamualaikum Pak Kiai. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Misalkan ada orang yang udah berpenghasilan sendiri nih, pengen korban, tapi dari dia tanya sama kedua orang tuanya, udah diakikohin apa belum? Nggih. Kebetulan tuh orang tuanya lupa. Jadi gimana ya Pak Kiai? Maksudnya gimana niku korban nawa akikah ngoten? Akikah. Jadi kalau bimbang udah akikah atau belum, berarti kita apa perlu akikah sendiri atau tidak usah, sedangkan akikah kan seumur hidup sekali. Nggih. Gitu. Terima kasih Pak Kiai. Mulane kadang-kadang kiai-kiai Jawa niku alime ngertos nek empun banyak mempelajari kitab. Wong kiai Jawa biyen nek nyebut niku ora kurban. Nek nyebut kekah. Iki kekahan kan ngoten nah. Soale jagani wong niku kadang-kadang ya sok lali ngoten niku. Iki kekah apa kurban. Nek diniati akikah wayah kurban oleh loro. Oleh akikah, oleh ganjarane kurban. Tapi nek kurban tok ora oleh akikah. Makanya solusinya kados ngoten, Mbak. Nek lali ya wis akikah wae tapi dilakoni wayah idul kurban. Dadi oleh loro. Padha karo adus jenabat karo adus Jumat kala wau. Makanya jenengan monggo sing lali-lali akikah nek wayah kurban wae kok oleh loro. Akikah hasil terus kurban. Setelah tahun itu selanjutnya kurban terus. Saged dipahami nggih? Lah wong dik biyen kekah niku ping pisan tok. Kula nate tanglet tangga niku. Sampean kok sugih kok gak kurban? Kula mpun nate kok Pak Kiai kekah jaman biyen. Oh, pemahamane pancen akikah niku seumur sekali. Tapi nek kurban itu setiap tahun. Sampun Mbak nggih?
Jadi akikoh tapi dilakoni wayah Idul Kurban. Koko oleh loro, akikoh hasil, kurbane hasil. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sayangkan Pak Yai. Nggih, monggo. Ini wonten tiyang niat kurban, tapi ternyata niku hewane niku sakit. Bagaimana hukumnya niku Pak Yai? Sah napa mboten? Sakit. Sakit di hewannya itu ternyata sakit. Sakit. Oh, penyakitan. Tergantung penyakit nopo. Tipes. Mosok wedhus kok duwe penyakit tipes yo. Enten beberapa hewan sing boten sah niku pun kula sedheputaken kala wau. Sing pertama inggih punika kurban sing boten angsal setunggal inggih punika al-umya. Al-umya niku napa? Al-umya niku wedhus sing wuta, sing ora duwe mripat utawa mripate lara PC. Sing nomor loro al-arja, wedhus sing pincang, wedhus sing pincang sikile. Sing nomor kalih inggih punika aurok. Aurok niku ora duwe mata tenanan. Terus al-ajfa, al-ajfa niku wedhus sing penyakiten, sing banget kurune sampai ngentekno sungsume. Niku jenenge ajfa. Lah niki tergantung penyakite berkaitan kalih daging napa mboten. Nek penyakite sekedar lara tapi uga nyebabno ngelongi daging, ora nyebabno daginge elek, niku tetep saged didamel kurban. Nek saiki usum sapi kena penyakit latu-latu. Latu-latu ki apa-apa eneng kok. Terus penyakit napa? Nggih, pokoke ngono kuwi. Lah ngoten niku mempengaruhi daging nek dikonsumsi berbahaya sing boten angsal sing ngoten niku. Lah nek penyakitnya biasa jenengan komunikasikan kalih dokter hewan. Iki lara ki dipangan aman apa ora? Nek dipangan aman maka tetap sah digunakan untuk kurban. Tapi nek termasuk ajfa, termasuk ora aman dikonsumsi, ganti wedhus wae. Ganti kewan liyane ae. Utawa ditunda kurban tahun depan, umpama tahun iki dereng saged. Saged dipahami Bu nggih? Nggih, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Pak Kiai, saya mau tanya. Itu saya kan punya tetangga, dia mu'alaf. Terus dia itu mau minta, katanya kalau dia itu belum diakekohi, dia belum merasa kalau dia itu Islam. Dia kepengen diakekohi sama dikorbankan. Tuh. Bahaya Bu. Masa wong kok dikorbankan? Akekoh sama korban gitu. Sedangkan tetangga saya yang mu'alaf itu sekarang sudah meninggal. Apakah itu istri sama anaknya wajib melaksanakan untuk mengakekohi dan korban untuk si almarhum nopo mboten nggih? Akikoh untuk orang yang meninggal. Kula waosaken dalil riyin kersane jelasnone rada gampang. Wala tudhiyata an mayyitin illam yusabiha. Fa in ausabiha jaza. Wa idza dhaha anil ghair wajaba at-tasadduq bil jami'i. Wa qila tasihhu al-udhiyah anil mayyit wa illam yusabiha. Niki dipun pendet saking kitab Sahih Muslim sarahipun Imam Nawawi. Dipun pendet saking kitab Sirat Al-Wahhaj juz 1 halaman 564. Intine korban akikoh untuk orang yang telah meninggal bila tidak meninggalkan wasiat sebelumnya, maka itu sebenarnya tidak ada kebolehan atau tidak ada kewajiban kesunahan kurban atau akikoh. Namun bila meninggalkan wasiat, boleh
dan kalau menyembelih korban untuk orang lain maka wajib disedekahkan dagingnya secara keseluruhan. Dari keterangan kan kitab niki, korban utawa akikoh kanggo wong meninggal niku hukume loro. Siji, nek wonge wasiat kados kala wau hukume wajib. Kewajiban kanggo sapa? Ahlul wirasah, anak utawa bojo utawa ponakan sing oleh warisan saka wonge. Sing nomor loro, nek ora wasiat maka sebenarnya tidak dikorbani, ora diakikoh ora apa-apa. Jadi misal bapak kula jenengan urung korban, urung akikoh, ya ora sah dikorbani atas nama mereka angsal. Cuma nek kepingin anak bakti ngorbani kanggo wong tua sing wis meninggal, akikoi kanggo wong tua sing wis meninggal niku tetep diperbolehkan. Dene umpama kok diserahke wong liya, diserahke kiai, maka kiai wajib mensedekahkan daging secara keseluruhan. Saged dipahami nggih? Lah, cuma iling dawuhe Kanjeng Nabi. Shadaqatun tuqaddimunaha qabla mautik afdalu mimi'ati shadaqatin tusaddiqunaha ba'da mautik. Sedekah sing mbok tokke sak miskol jek urip iku luwih apik tinimbang 100 miskol tapi sampun kapundhut. Kula jenengan bapak ibu tasik sugeng. Pak, Mbok, eneng apa nduk? Niki lho kula tumbasne wedhus, niki jenengan setunggal, mboke setunggal. Damel kurban. Wong tuwa ditumbasno wedhus anak setunggal wong tuane jek urip iku luwih apik tinimbang 100 wedhus tapi sampun kapundhut. Mulane nek ngakikoi wong tua, kurbani wong tua, ojo ngenteni meninggal. Kacake 100. Mulane mumpung tiang sepain jenengan tasik sugeng dan tukokno wedhus dan kongkon korban. Sedekah anak ning ngene wong tuane niat korban. Siji korban dikekno wong tua jek urip luwih apik tinimbang 100 wedhus tapi sampun kapundhut. Saged dipahami nggih? Alhamdulillah, alhamdulillah. Iki bahas kitab Bidayatul Hidayah, lanjut nopo cek akikoh kurbane. Kula lajengaken. Nggih, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tangkep niki Pak Yai sepindah napa niku hewan yang disembelih niku ternyata ada anaknya Pak Yai. Lah niku anaknya niku disembelih malih apa mboten Pak Yai? Kula waosaken kitabe nggih. Dzabihatul janin fi dzabihatil ummi. Beleyane anak sing ning jero weteng ibuke iku sembelihane ing dalem mbokane. Dadi nyembelih mbokane iku wis padha karo nyembelih anake. Dadi ora sah anake mbok beleh neh. Nek mentolo pangan, tapi kula kok mboten mentolo. Masa wong tuntang mentolo, cempe cuwilik mati nang dipangan. Kok geragas men. Nek cara halal. Janin itu halal. Dzabihatul janin, sembelihane janin iku ya fi dzabihatil ummiyah. Sembelihane janin iku ing dalem sembelihane ibuke. Nek ibuke wis mbok sembelih syar'i, dadak mbok blekrek ning jero ana anake mati, maka anake niki halal oleh dipangan. Nek mentolo. Dan jenengan doyan apa mboten? Mboten lah yo. Iku wedhus masa kok gak iso memprediksi. Ngeten lho carane. Kula niku setiap tahun Bapak Ibu pangapunten. Kula sak Kak Budi sak kanca-kanca niku nek kurban. Niku sing wedhus-wedhus wedok niku eneng sing 150 sampai 130 sampai 150. Bagaimana cara meminimalisir hamil? Niku ana bakul sing kondang. Ndemek pentile karo ndelek cuprit ngono tok. Oh, meteng iki aja. Didemek pentile karo demek crit. Oh, meteng iki aja ngoten. Jajal sok sampean ngoten ya pentile demek karo crit. Lah sing beleh ora paham, sing korban ora paham, dadak wedhus wedok nek saged aja sampe beleh wedhus wedok apa maneh hamil. Nek wedhus wedok monggo, nek iso sing majer
utawa dipastikan tidak hamil. Nek dene meteng tetep sah, tapi ngesakno wong cek produktif kok mbok bleh. Ora mesake. Pembunuh berdarah dingin. Ngono yo jak ape dipangan kok anake. Iya.